lagi Mas. Paribasan kaya makani rasa tenan. Gamelane kepenak, sound sisteme mendukung, penabuhe ya ora mung adol banter ning nyatane nggunakake rasa dereng ibu-ibu waranggana. Welah temenanan. Hawane kaya taun 1945 ngoten iki. Saestu jane. Ini kula bayangke wayangan mongko ngangge Petromak ngoten nika. Terus tanpa ngangge toa, tanpa ngangge sound system ngoten niku. Ning nadyan tanpa pengeras suara, yen biyen niku jarine lho niku ya krungu niku. Sing do mirsani niku nggih sami yen lucu ya gemujeng ngoten, yen bantah ya ketok melu getem-getem lami rumiyin. Mila perkembangan zaman pancen luar biasa. Kula bejo sanget tasih menangi rumiyin alitan kula nalika tasih SD menika sinden menika namung setunggal kula nderekne bapak kali simbah rumiyin niku. Sinden namung setunggal manggene teng ngarep kendang teng burine gender. Mung siji ngrokok rene. Tur karo sing ngendang ajer diduduli kok mburi, melek. Gawe tabuh kendang. Akhire ya ngene ku sing ngendang karo sinden kencan dhewe akhire nggih. Zaman biyen ngoten niku. Kaya dadi to akhire gumun. Saya lan wayangan awan bengi ngoten apa kesempatane akeh ngoten niku. Nggih. Saestu. Terus akhirnya sinden dadi loro ngoten niku, terus dadi 3 4, terus kalih Mbah Narto niku posisi sinden wiwit saka teng mburi gender dipindah teng tengene dalang, men Mbah Narto niku iso dadi komando menjadi dirijen ngabani yen kur iki ben bareng kaya ngene iki. Rekamanipun wonten YouTube nggih wonten nalika lampahan Bima Sekti menika. Dadi menehi kode ning sinden teng mriki madhepe teng nggen dalang. Nggih buyat minggirin nggih. Teng dalang mriki langsung. Mula riyen gampang akeh sinden kedanan dalang mergo nyawang sewengi. Nah niku yen riyen. Mbok menawi Bu Yatmi kedanan kalih Pak Alek iki mergo niku. Ha iya. Akhire lair agung nika. Nggih, ngoten niku. Saestu. Lah terus era napa niku reformasi niku terus sinden niku nggih ngeten iki posisine didepke langsung disuguhke teng penonton. Madhep langsung teng penonton, efek negatifnya sinden malih ora ngerti wayang, ora ngerti sabetan, ora ngerti karo lakon. Mergo pancen ya ora iso nyawang, yen nyawang rene mesti ya tengeng wong sewengi. Nggih. Akhire nggih menghibur diri yen sinden sakniki tinimbane nglangut tur ngantuk malih dolanan HP.
Yen wis dolanan HP terus akhirnya terus WA karo wong lanang. Akhirnya ya dadi SMS surat menuju selingkuh. Ngoten niku. Niku sing negatif, yen positif SMS niku surat menuju Suryanto ngoten niku. Surga, leres surga menika. Wah, jan luar biasa. Kula kelingan malah jaman semanten menika gamelan niku dimot ngangge cikar. Ditarik kali sapi ngoten nika. Mbiyen kok ya cukup ya. Gamelan pelok-pelok slendru ngoten diadahi cikar ngoten terus dikudungi ngangge kawul ngoten cekap riyen niku. Nggih. Tur jaman bapak ini penabun niku mau ngangge napa nika? Kol ngoten nika ngangge kol soklat ngoten nika sing lampune bunder-bunder papat ning ngarep ngoten nika. Niku wis komplit dalang, sinden, sak penabuhe niku wis komplit ngoten niku riyen. Saiki kok wah jan bis. Karawitan bis karo sinden ngono sik ora cukup. Sinden njaluk dhewe terus akhire. Akhire malih enek bis, enek high-is. Ha kuwi. Lah mbiyen niku jane truk ning nggih momot wujudipun gamelan, wayang kali son pun cukup ning sone gandeng saya akeh gamelan saya pirang-pirang. Akhire truke ya dadi loro. Sing siji nggih momot gamelan, sing siji nggih momot sound system. Lah ngoten niku. Dalange nggih kemplelet. Kon bareng bis ya ora gelem. Kuwi. Wis akhire numpak kendaraan dhewe. Nah, ngono kuwi. Lek kula mbiyen jaman sik seksine Pak Heru Mas Rudi niku jaman sik kuliah riyen ya bareng bis ngoten niku. Ah, ngoten niku anggere munggah teng bis niku mesti bar wayangan mesti keri dhewe. Mergo sik jagongan sik kali sing nanggak. Kanca-kanca pun mlebet teng bis kula munggah bis wis ora entuk kursi. Akhirnya dalange ngadeg. Wis ora apa-apa yen jaman mbiyen. Ngoten niku bar niku terus ngendum dhuwit. Nggih teng bis niku. Nggih. Tak kira lek do turu ngoten niku. Kula ngamplopi dhuwit kula adahi amplop ngoten niku enek sing klirikke mburi terus ngelokne tambahno 10. Senine ngoten niku kok perkembangane ngoten niku kok nggih. Menawi Rama utawi Eyang Gutaya Cerma Sudarma mesti nggih malah menawi criyos nalika sonten kala wau wong nabuh gamelan karo dalange mlaku mbiyen. Gamelan iki malah napa niku ora kok dimot cikar utawi trek mboten malah dipikul ngoten niku. Ha ngoten niku. Mergo rutene tidak memungkinkan yen teng mriki ngangge napa niku cikar terus ngangge napa niku sapi mboten memungkinkan. Modalane munggah mudhun mesake sapine. Lek pas munggah ya ora apa-apa, lek mudhun kan njlungup sapine. Mak gruduk ngoten kan mesake ngoten niku. Jaman riyin menika. Bareng perkembangane jaman kados mekaten alhamdulillah wayang niku mlebu teng YouTube, wayang mlebu teng TikTok. Nah niki sing jenenge TikTok niku sangat luar biasa. Malah niki lho ibu-ibu sing sok ngapluti kula teng nggen TikTok niku, piyayene niku lho, cah cilik niki lho. Niki admine saksi nggih niki. Nganti dipirsani Piyai Kuwatah niku mergo jasane bocah niki Mbak Nadia Ika sing saking Kediri lah niku. Niku pertama nggih mek seneng kali suarane sinden, suwi-suwi kok banjur seneng karo yoga. Anu seneng kalih wayang suwi-suwi niku lah niku. Larene nggih niku asline nggih. Ning sosok kula nggih mboten trima kok nggih. Kula mlaku kalih Bu Kesi niku disyuting, di-up ngoten penontone iso ratusan ribu. Ning bareng kula nglakokne lakon Abimanyu Ranjab sing nonton gur 3. Iki piye to iso kaya ngene? 3 wae anakku gelar Brahma Rambu wae. Atus ngoten niku niki wis apa-apa jeneng perkembangan zaman. Ning kula percaya wontenipun para seniman-seniman pedalangan kok saged sukses niku merga mboten tergiles wontenipun teknologi ning bisa memanfaatkan teknologi. Contoh kados Simbah Kinarto Sabda rumiyin menika gandeng panjenenganipun menika spesial nggen sastra, nggen drama, nggen gending. Mila mboten aneh mboten mokal memanfaatkan media kaset tip kalian radio akhirnya lantaran media kalih kala wau Mbah Narto dadi terkenal. Sami kalih Pak D Swargi Ki Anom Surata gandeng jaman semanten medianipun menika radio kalian tip. Mila lajeng dimanfaatke merga pancen swantene Pak D Anom sangat luar biasa. Wis renek sing nyundul yen kalian Pak D Anom niku mboten enten sing nyundul. Mila lajeng dados tenar lan kondangipun. Nah, lajeng mijil tawi metu teknologi TV. Nah, Ki Mantep Sudarsono memanfaatkan gandeng Pak Mantep niku wayangane enak dipandang, indah
dilihat. Mula nggunakake wujudipun teknologi televisi, Pak Mantep mlebu TV, lakon Rama Tambak, lakon Dewa Ruci, Babat Wonomarto. Akhirnya wah sabetane luar biasa. Pak Mantep menjadi dalang setan. Ora kok njur setan niku elek mboten, ning saka apike le sabetan nganti kaya setan. Lho niku, saka apike le sabetan. Nah, ngoten niku. Lah lajeng nuwun sewu Ki Entus Susmono barengi media CD. Lah menika jaman VCD nika. Nah niku lajeng Pak Entus muncul mergo Pak Entus niku dipirsani nggih sae dipun napa niku mirengaken nggih sae, dakwahe ya sangat luar biasa. Lah muncul media YouTube, akhirnya Ki Sena Nugroho memanfaatkan akhirnya menjadi dalang terviral ayo di Nusantara. Akhirnya kula gunake enek TikTok barang, enek Facebook kula gunake. Ayo kerjasama Bu Kesi. Ayo Lek Nduk Nadia gawe TikTok. Ayo akhirnya kula nggih akhirnya ning dedele mudhun ngeten iki. Nggih sembah nuwun ingkang tanpa pamih. Menawi mboten kenal tegese mboten tresna. Nuwun sewu Bu. Nadan riyen nggih mbok menawi nate pinanggih kula tak nyuwun pirsa wiwit saking mrika piyambak niku pundi Mas? Kidul nggih. Nah nggih saking kidul piyambak. Mboten ketok nggih. Ing mriki mboten ketok nggih. Aduh. Tur ya ditata ribik jan kaya simpingane Eyang Gutaya. Bu Kesi cara wayang ya Abimanyu. Mbak Tutik cara wayang ya Permadi raine putih. Semen putih. Kuwi Permadi kuwi lho ora ya. Terus Mbak iki nomor 3 kuwi kaya kae Arjuna anteng tajem. Wah, andeng-andeng ana janggut. Nah ya manis yen manggut. Nah ya. Nah nggih, terus ibuke sing nomor 4 iki kaya Tara Guru. Tara Guru astane papat yen disawangka kene. Nggih. Bu Yatmi niku kaya Gatotkaca nika. Mboten jenengan Gatotkaca nggih. Terus salajengipun menika kados Bratasena. Terus sing nomor kalih king mrika niku kaya Rama Bargawa. Nggih. Pinggir mrika piyambak nika. Jane arep tak alem kancane sing rapena iso brahala lho ora. Sinten Bu asma Bu? Nderek tepang Gladiwana Ibu. Nggih, nami kula Bu Win. Pak Dalang. Nun? Bu Win. Bu Win. Nggih. Nggih namung Win ngoten teng KTP. Nggih, Wiwin Winarti. Oh, sing jenenge Laura Wawin jenengan to. Mboten. Bu Wiwin nggih? Nggih. Oh nggih, lenggah wonten pundi, Bu? Wonten mriki. Lah iki ora penak ya omongane iki. Tegese daleme wonten pundi? Nggih, saking Panekan. Ha nggih, Panekan nggih. Nggih. Wah nggih. Penarak Pak Dalang. Nggih, matur nuwun ngestakaken dawuh, nggih. Adatipun ingkang asring niku tumut wayangan napa klenengan, tayupan napa-napa, Bu? Soreok. Kula nika janipun mboten atos tumut wayang, mboten atos tumut napa klenengan, ngendikane tumut gembrung ngendikane Pak Sungkono. Gembrung niku napa? Ngapunten. Oh, gluntong lok gluntong denge, gluntong rudah, oh iya. Niki timun nungkuk. Bebasane Pak Dalang. Non? Timun nungkuk bebasane. Oh, mboten jenengan tetep. Biasanipun angger sinden niku pinggir njaba dhewe niku malah tus-tuse waranggana teng mriku niku. Contone sinten? Nika kados Pak Mantep Bu Tantinah mriki ngen pinggir dhewe, Bu Yatmi pinggir dhewe ngoten niku. Sami kalih panjenengan ngoten niku. Kula ten pinggir menika awit ajre kalian panjenengan. Lah kok ajir napa kula kaya pocong? Mboten ngaten atase kula menika sinden pagebluk terus nderekaken panjenengan ngaten. Mboten sinden pagebluk nek Sandirana nika ora. Jenengan niku sinden Loh Jinawi lek jenengan niku. Amin pangestunipun. Ah nggih. Ngono pagebluk nek endang kulina dimangsa ta Bu mboten jenengan. Bedake napa? Pon napa kliwon jenengan. Nggih sembah nuwun Bu Wiwin, sembah nuwun. Nggih sembah nuwun. Angka kalih nglerek. Ah nggih. Wah iki ayo bujamu ayo nggih. Sehat Bu Jami.
Amin. Nggih. Tasih Alhamdulillah. anu nggih, tasih eksis teng wayangan Bujami nggih. Mun mboten nate medal niku nyinden sawan kleru ora tau nyinden. Lah ya umum lumrah semono yarang-yarang metu ya lumrah Bu ora wis lumrah nggih. Wis umure wis meh 70 lah dadine yo kleru Mboten nggih. kula tak matur, Nggih. sing jenenge sinden senior niku mboten perkara bener kalih luput. Sing digoleki asepe niku lho Bu. Oh. Pun mboten enten asepe ngeten iki. Wis ora kena disesepi nggih. Blas. Wah, wis jan. Ning sing baku badanipun sehat. Amin. Kula nggih matur nuwun jenengan ngemong kula wiwit kula sik anu nggih nika nggih sik kuliah napa SMKI. Nggih. SMKI nggih. Lho, ngantos sepriki jenengan nggih tetep semonten sepuhe ora pripun nggih. Tegese awet sehat ngoten niku lho, nggih. Amin. Anggere sindene jenengan terus sing napa niku sing ngrebab nggih Pak D Parno niku sing ngendang Pak D digol. Wah, kula wis ngukut ngawi mubeng ngono. Kosolo nggawa buke sitok wong loro 1.500.000 cukup mbiyen. Iya ngono, ora apa-apa mbiyen nggih. Mbah nuwun. Jenengan sing dilenggahi pundi Bujami? Dalem Lenggahi daleme pundi daleme? wonten kandangan. Oh dereng pindah. Dereng. Oh, syukur. Nggih mboten pindah lho, Pak wis tuwek kok bola-bali pindah. Nggih manggon teng Mbok menawa teng mriku wis dhuwur terus pindah neh ngoten. Sundul pindah ngoten niku nggih. Nggih sembah nuwun. Sing bahkan sehat, seger waras, panjang yuswa Bu. Amin. Nah menika wah iya jan kaya bunga tirah niku sinten iki? Wah nggih. Nggih. Assalamualaikum. Lagi nom-nomane jaman SMA napa mending ngentekne Joko mbiyen ora nggih. Sinten Ibu? Nggih Pak Cahyo, kula Nggih. kula Bukati, wong kuwi wis tau disindeni kok ya Cik. Sok masal saplok sam. Mbot kapan jenengan nyindeni kula? Nggih nak, lha wingi ngene Yatmi nika. Oh, ngene Bu Yatmi nika. Nggih, pas sunat nika lak nderek kula. Sunate Pak Alek nika nggih. Ya ora. Lah sinten? Lah mengke nek Alek sunat Yatmi pripun polae lho. Lah sini lah Pak Alek niku jane kalak pun sunat, terus dikocori karo Yuyatmi tukul melih. Ayo. Oh nggih Bu, nggih. Asma sinten mau Bu? Bukati kepareng pinarak Pundi? Ngrambe. Ngrambe. Oh nggih matur nuwun. Nggih namung Kati ngoten nggih. Nggih nah lar piye Lho Biai lawas ngono cukup Kati. Biwin ngono. Yakmi ngono lho. Saiki anggere lekas kondang sithik jenenge Edi Silitonga ngono kuwi. Ngoten niku malah prasaja ning ya Panjang Yuswa nggih Bu. Bu Kati. Nggih amin. Katine apa artine katine? Amin nggih abot yani. Oh, abot. Nggih. Nggih sungkono niku. Nggih. Mbah nuwun. Nggih wiwit siang wau ten mriki. Nggih lah kula penderek Mbah Gut niku. Oh, penderek Mbah Gut. Nggih. Anu siang dalu teng dalem mriki terus to? Nggih mboten. Menawi nderek nek badhe mayang mawon. Oh, ngaten. Nggih. Lancar wau nggih nyindeni siang wau. Alhamdulillah nggih. Napa? Nggih manusia loro niki lho sing jian. Napa? Manusia loro niki sing ngisruh nggih. Kayak ora mung awan tok nganti bengi iki mosok klenengane wis ngisruh. Ayo. Ayo. Iso remek dening salah guling lho. Remek dening salah guling. Yo, bos. Mbok nggo bantal sak selimute aku. Nggih. Nggih sapanuta niku lho slisir yo ora nek sing bener, kinanti ora nek sing bener. Pripun? Kinanti mboten enten sing bener sawan utuh. Nggih. Nggih. Obong salah. Mboten napa-napa pancen malah lek sok kleru sing jenenge seni aja nganti bener terus, Bu. Kudu enek klerune sithik nek kakean berarti yo ndledek lek kuwi ayo. Lah nek lumrahe Wiraswara iku kudu ning guri sinden. Lah wong Wiraswara ning etan omah umak-umi mboten genah lho. Sindene ning kidul omah. Ngoten niku. Lah kuwi jane arepe nyinden gerong apa arep apa kok iso beda omah iki lho. Lek mbiyen teng anu to Bujami teng mburi-mburi sinden to mbiyen.
Lah malah ra iso sawang-sawangan lek ngeten kan iso sawang-sawangan iso memberi kode. Iki nanti cakepane sing iki punapa-ta, ora apa piye ngono kuwi malan. Ditata kanthi apik. Lah ora cah loro ki wayahe muni malah nyalami aku ya. Wilujeng Madalang malah ngono kuwi ora wis entuk sakenongan lagi kelingan. Ya kuwi mah akhire remek dening salah guling ya. Nggih niku Mbah nuwun. Bu Yatmi, putra pinten to? Nggih, kalih. Pinten? Lho, iki ya lucu iki. Karo anake dhewe iso lali. Jenengan niku ora nggih. Ning sing sekolah Ngilen niku Mas Agung niku. Nggih. Kalih adine sinten? Mas Yoga. Mas Yoga, wong nggih. Putranipun Bu Kesi. Non? Putranipun Bu Kesi. PA-ne Bu Kesi nggih, pembimbing anune akademik. Oh, nggih. Kula mboten ngerti sumpah nggih mboten crita Yoga lek putrane Pak Alek, putrane Buyan mboten crita. Lah napa mboten mirip? Napa? Mboten perkara ngoten. Riyen nate wis pelajaran wis sak jam to. Niku lagi mlebu. Nggih. Kula seneni karepmu piye? Kelakuan iso kaya ngono, sing tertib, sing disiplin. Omahmu ndi? Kula maget kula ngawi. Sapa? Anake Pak Alek. Ya wis ora apa-apa lek telat lek ngono. Bae anake kancaku ayo. Ning dadine tetep jos ngoten niku. Nderek titip. Nah? Mas, nderek titip. Apa pedah dititipke ora? Ah, nggih saged kula sak gaduking nalar kula lan manah kula Bu nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami nggih. Kelingan nalika kula dipun timbali kalih Bu Yatmi kalih Pak Alek riyen wangsul dipun betani keris kula openi ngantos mriki lho. Niku. Nggih. Senes sing niki nggih. Teng griya pun jamur punang. Pun tayangen. Pun tayangen. Nggih. Kathah kok piyayi ngawi ingkang maringi ngono Pak D salam nate maringi kula. Pak D Dukul Swargi maringi kathah kalih kula. Nggih. Kula mergane ya entek kathah kalih nika. Ah nggih. Mbah nuwun. Salajengipun nglerek ade. Enggak pakai air yang jernih. Wah, jan piyayi ngagem kaca tingajan kaya tukang las nah jan. Persis. Nggih, mboten guyon. Asma sinten, Bu? Kula Resmiatun Pak Dalang. Ah, iki tahu iki Bu Resmiatun tahu to nyindeni kula nggih. Nggih. Ping pinten? Pertama kula nyindeni jenengan tanggal 5 November Mas Rudi dadi manten. Nek Yo mboten salah. kelingan tanggale lho jenengan. Nggih. Lah tanggalé November 2000. 5 November 2006 kayak nggih. Nggih, pegatane tahun pinten niku, Dek? Nika ta sing mayang kula terus kalih Pak D Samsu nika nggih Pak D. Tanggal 5 November pertama. Oh, nggih. Wah, jan dalange mboten berkah kok bubar tengah dalan kok. Ayo. Nggih, burus sembah nuwun burus ya nggih. Iki sing rada enom iki sapa iki? Aduh, pinten iki? Wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu nggih. Sinten asmanipun? Nggih, nderek tetepangan kula Ayah. Hah? Ayah. Ayan. Ayah mboten ngangge eng. Kok Ayah? Nggih. Komplite Ayah sinten? Restu Cahyani, Pak. Hah? Restu Cahyani. Restu Cahyani. Padha Cahyani lho kalih kula punang nggih. Mung jenengan ni kula Di. Ayo. Cahya Gunadi ayo. Au, iso sing lucu niku ana sing MC kala wau lho jenengan titele napa Pak Dalang? Mboten saged titel Cahya Gunadi. Ah mboten kedah paringi titel. Napa? Dipeksa ta kula akhire nggih MSN. Napa niku? Magister seni. M-e magister SC seni. Lah ene napa? Nasional. Jenes. Apa ene sarjana seni nasional? Nek kaya susu wae. Susu nasional. Daleme pundi, Mbak Ayah? Kula saking Kesongo Kedung Putri, Pak. Wah Kesongo. Wah, jaman kula riyen SMKI mbabati mriko riyen niku. Napa nggih? Mung nggih sampe rong lahir mendhi udakara taun 97 riyen niku. Oh, kula dereng lahir niku, Pak. Rong di program nggih niku. Ayo. Enggak, nggih. Tasih sekolah napa pun lulus napa pun palakrama? Tasih sekolah, Pak. Temu ndi? Teng UNY UNY. Jogja. Universitas Yoyo napa pundi? Napa? Universitas Negeri Yogyakarta. Oh, Jakarta. Oh, nggih. Napa? Fakultas napa? Fakultas Bahasa Seni dan Budaya. Wah, bahasa seni dan budayane bahasa napa bahasane? Kula mendet pendidikan seni musik, Pak. Oh, musik. Nggih. Oh, nggih. Musik tradisi, kontemporer atau Modern. modern? Napa? Nggih. Reog napa?
Gembrung. Ya wis mugi-mugi lancar le kuliah nggih. Salajengipun klerek menika ibu sinten? Ya ampun, piye kaya ngono. Mak sak celeraman kaget tak kira Bu Sunyahni lho niki wae. Jan piye kaya ngono nggih. Nggih. Nderek tepang Ibu. Aduh Mamah nggih. Monggo asma sinten Mamah nggih. Nggih. Iya. Nggih ngawi nggih dalem nggih. Nggih. Ngawi nggih. Pundi Cahyawati. Siapa? Tutik Cahyawati. Marai mungkuk-mungkuk omonganmu. Ha iya. Wong dhek iki manut dalange lek melu aku ya Cahyawati, melu Pak Purbo ya Purbowati. Ha iya ngono kuwi apik. Jos nggih. Ki asine ya rombongan Madangkara. Ya, setiap Madangkara pentas dimanapun Mbak Tutik mesti ana. Tepuk tangan untuk Mbak Tutik luar biasa. Sebab napa kok melu Madangkara? Mergo melu dalang sapa-sapa wis ora dinggo. Ha dadi Ora ya, sik kanggo ya. Lho, Mbah Gutaya nganti mampir ke omahku kae to. Tindak omahku mampir ning daleme sampean ya. Nggih. Nggih, wah kaya ngono kak tresnane. Ngaturi. Heh? Ngaturi denggelmu plotok. Ya, Pak ya, maaf ngapunten. Dawuhi. Dawuhi. Nggih, ndawuhi. Salah. Ayo, heeh. Ben bengi nggih salah terus ngoten niki kok ben kajenge niku. Dawuhi Pak ya. Nggih, siap nggih. Sampun nggih. Sampun matur nuwun. Nggih, nderekaken nggih. Coba-coba niki wiwit saking klasik riyen, monggo Bu. Coba kaya apa sinom mawon mangke sagongan-sagongan. Wiwit saking Jawi piyambak wau Bu sinten wau? Bu Wiwin nggih. Nggih, monggo sinom parijata slendra sanga dipun iringi gembrung. Ayo. Mas Gareng niku senengane yen sinom, mangke kula ungelaken sinom mendhi ndang mriki mangke tak tiyangipun. Kula biasane podang kuning mengke nek lentu ampun didukani nggih Pak Dalang. Podang kuning. Nggih, biasane ngaten. Walah. Napa nggih tasih saged kuning? Ayo. Kula niki pun janges. Biasane lek sayur tok ijo metune. Ayo. Nggih, pun nderek cakapane ingkang pundi nderek. Ayo, monggo. Ngerti karo plangen aku kowe kok ngulake wujud sinom parijata akhir aku teko kene kok Le. Iya Mas Gareng, padha becik ya. Wah, becik ketitik ala ketara ora. Sempro li ora. Nglerek melih menika, monggo. Nggih. Aku seneng karo parikane, tegese ambak tembang ya nganggupi tutur, ora ngaring kudu eling karo sing peparing. Apik banget iki, Truk. Heeh. Dodo wah iki luar biasa. Dasare sing nyuwara ya jos. Iya. Dodo aja kekenduh ora.
tak kepruk pisan dadu-dadu ora senengane nggih. Nglerek melih monggo Bu ngono. Nggih. Aku bingung anggere garing ndingluki bingung aku ora. Ben dikulinake karo ajar kok ya. Kapati Monggo nglerek malih Bu Yatmi saking Mudal Boyolali. Nggih. Monggo Bu. Pinapsu Telasaken burus monggo. Weh, jan-jan ya pas ngibari kari sing nom-nom. Ayo. Pipa pabrik sing sayuk-sayuk ujiku Mas.
kolaborasi dua gending menjadi satu. Ayo, pujirup. Apik luar biasa. Gandeng wau ketoki kok sing balungi pengin ndang surup surya. Mane-mane ra diaturke, monggo sisan mawon. Surup surya wengine wis teka mripatku marang melek tansah wiring rasaku tansah kumlawan kaya wamino biasa kenging kangge tamba kangen saestu. Jan iki cara lawas wayangan iki ngeten iki. Lawase kula lho niku. Ngeten iki. Jane kula niku yen batin kula niku jane ya remen model wayangan model ngeten iki remen. Nggih. Nek piye mayang ngene terus ora payu ya, Truk ya. Heeh. Kelingan ngopeni karo anake maradua. Anake butuhke susu. Ha iya, karo ndok asin. Ayo. Malah saiki bangsa ngene iki ora tau metu. Ha iya. Lek ora sing jenenge katresnan sejati karo bangsane tembang-tembang saiki jan. Iya. Wis matur nuwun wis kena nggih tamba kangen, wis matur nuwun pokoke karo Yang Gutaya iki yen ora ngene iki kapan awake bisa kangen-kangenan karo tembange karo suasanane dasare sing mirsani sing semene akeh adate yen wayangan bar limbukane pun telas blas kari kursi ditumpuk niku tok. Matur nuwun dhumateng bapak-bapak, ibu-ibu ngetasi wonten ingkang lenggah sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, jan piyayi kok ya telaten le mirsani wayang mongko arek bintang tamune. Mongko mboten enten dagelane. Lho ngeten iki lho. Lah niki tegese tus niku wis tidak terkontaminasi ngeten iki. Sejatinya penonton pamriksa wayang nggih kados teng mriki ngeten iki. Tepuk tangan untuk piyayi tasik mirsani lenggah. Nah, ngoten niku. Duh ya ora apa-apa ya ora metu jok klitik ora apa-apa nggih. Lah metu niken salih ora apa-apa. Nyatane nggih piyayi wis wayangan wis tentrem ini malah kepenak jan jos temenanan. Heeh. Wama pareng nek ade ben sasi mayang ning kene ra apa-apa kok. Ya. Ya mesakne karo Mbah Gutaya ngopeni kowe terus ora nggih. Nggih, Mbah nuwun sembah nuwun ing tanpa upami. Wong biyen iki awake dhewe tau wayangane Mbah Sri kene sing ndhawuhi ya Pak De Gutaya dalam rangka bersih dusun biyen. Yen ra kleru aku sik semester 5 jaman semono. Kowe gong? Iya. Jaman sik semester 5 semester kuwi sik S1 ya. S1 jaman semono. Delalah arepe pembawaan lakone iki anu kae lho Mas Agung. Lakone ya kuwi Aden-aden Raja Mala. Lakone ya kuwi dikersake delalah kuwi aku maju ujian ya kuwi. Dadi
tak nggih ngapalke ya pentas ning kene kuwi mbiyen akhire maju pembawaan lakone ya adon-adon Rajamala nganti tekan Pandhawa kumpul jaman semono. Urung karo Bu Kesi lho, urung. Kenal karo Bu Kesi. Kenalku karo Bu Jami kuwi mbiyen. Karo Bu Jami mbiyen anggere aku munggah panggung ya bareng karo Bu Jami sak syuting kaya ngono. Jaman Bu Jami mbiyen kuwi munggah panggung bareng karo sindel liyane ra gelem di bareng dalange. Waduh. Edian dan kaya ngono kuwi. Dodo. Ya dadak meraimu iku ora. Gur dadu-dadu ora.